Anu Reng apa jenenge pamundutan sing nang ngarepku isih cecok golong-golong tulisane iki. Selendang biru. Oh iya. Kuwi penak kuwi. Langsung bawani wae le. Kedep tasma aku nyawang selendang biru. Nyampe kading solahe eseme. Sapa? Aku nek ora Mbak Ika Suhesti. Ora jos. Piye nggo. Angelake, angelake janji. Ayo ik. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Wis bali otot bebayune nek iki ta suarane mulai seru. Apa bar gerah apa? Bareng anu berduka cita. Heeh. Meteng rong sasi keguguran. Oh, ayo. Oleh polah kebangetan. Orang bendina nyanyi. Wis tak elekke ora kesel-kesel. Bengi melu mayang awan campur sari. Ayo wis kekeselen. Ha iya. Wis ora apa-apa sesuk gawe meneh. Pira uwen. Wong gampang wae kok. Kowe iki tak tuthuk cangkemmu lho iki. Ngapa ta ora? Kula ya ora polah kok jane, Pak. Ah iya, ya ning kekeselen ki bisa marai nganu soalnya janin itu kalau baru berumur 2-3 bulan itu masih riskan, masih gampang apa rawan sekali. Heeh. Nah coba nek kowe wis meteng 7 sasi 8 sasi wis arep nggo jondel-jondel ra apa-apa. Justru mengko bidan itu mesti memerintahkan atau dokter kandungan memerintahkan, ayo bapakne aja keset ngono kuwi. Maksudnya ben ngetraki anake. Ya. Tungake mawon nggih, Pak. Heeh, sesuk ben ora manut karo kersaning Gusti kuwi urung gelem dimong bocahe. Heeh. Oke. Napa? Gawe ndak selak kiri embeng juga. Ana sinden arep nyuwara kok diringi. Mong enaki hati Nora tekan batin setiamu. Ya kanca-kanca, yuk. Selendang biru. Kok kaya ora bareng ta iki? Mbok sing kompak. Ora kok ming kene wis sing iring kene sle kono lagi. Piye ta? Kesel ya? 1 2 3 ya. Selendang biru. Piye, Kong? Kok kaya urung pas ta iki? Iki do semangat ora iki? Ha iya wong. Nyambut gawe kok do nyepelekke ora. Mirang-mirangke pimpinan. Wah iya, kowe sebagai pimpinan iki nek kancane kaya ngono kuwi kan ora patiya dadi arep ganti apa jenenge marmatine lho. Ayo pisan iki ndek ora kebareng titenono. Bisa tak nggo dhewe. Lho, ha kancane numpak apa? Sakarep men do teng kleler. Ben do nyepur, ben do ngebis. Arep tak nggo dhewe joke arep tak ilangi kabeh. Wah. Arep tak nggo bal-balan Rika. Ah
habis kok nggo bal-balan ora. Ya, monggo. 1 2 3 ya. Sendang biru. Wis kecekel reng. Kecekel piye? Ana sing marahi ora kompak. Sing endi? Sing bonang. Kantane lagi dhewe sle. Ngono wis. Ya wis ora apa-apa ora. Sudunke stasiun. Mangga. Tatapana Tatapana janjimu slendak bego. Jos tenan. dang sing ki sing terakhir duet. Ya. Ki pamundutan iki mergane wis diatur karo panitia selesai harus jam 3.20. Heeh. Engko lakone ra kecekel aku ki nek mayane lakone ra kecekel gedone. Oh. Oh to. Rasane kaya kebablasan le Gojek, engko lakone terus mung nyaruk-nyaruk ngono ki rasane. Terus pikir aku ki alah mau bengi aku ki pamer apa, nglakokke apa. Kudu kecekel ya. Merga di dalam cerita wayang itu mengandung filsafat dan penisilin. Filosofi. Filosofi. Filosofi sing iso ditinggo tuntunan, tontonan lan tantangan sarta tantangan. Bener. Tuntunan iki setiap wayang iki digelar del kaya dijupuk saka tengah wis mulai jejer iki mulai tuntunan. Mula kudu digatekake. Tatanan iki penuh dengan tatanan. Iya. Nganggo tatanan iki nganggo basa Jawa, nganggo rasukan Jawa, nganggo iket, nganggo surjan iki tatanan. Ora ana nganggo iket nganggo surjan kok ngadeg cincing iki ora ana. Ya, kudu nganggo tatanan ya. Kudu nganggo tatanan. Tantangane jaman saya berat. Heeh. Saiki bayangno, cah cilik-cilik kuwi nyekel HP ngono kuwi sing dibuka apa ayo? Mesti game. Mula pertama kali sing yasa YouTube kuwi asline aku, Reng. Oh iya to. Rombongane awake dhewe yasa YouTube. Pamrih apa? YouTube kok sutup piye? Ya pamrih apa? Aku pengen supaya bocah-bocah ki mbuka HP jejet ki ya njujuk nggon wayang kuwi. Kenyataan saiki akeh para nom-noman sing do tresna karo wayang. Wah iya. Kuwi pancen kudu. Mergo wayang itu mendidik perwataan. Oh iya to. Watake nonton wayang mesti wah ngerti oh iki apik iki becik iki ala iki becik lan sak piturute iki ora bener iki bener lan sak piturute. Ya ngono ya Le. Bengi iki ya di streaming. Limbuhan mau di streaming tak tonton channelku, channel Dalang Sena karo channel Andika Multimedia digabungke kira-kira sing nonton 22.000 wong sak donya, Reng. Wah, luar biasa. 22.000 iki isih termasuk sithik. Mencapai terbanyak berapa? 26.000 iki terbanyak. Weh, syukur ya, Gong. Ah iya, kudu disyukuri wayang ki men berkembang. Men ditresnani, mergo wayang ki budayane awake dhewe. Ya.